Semut. Aduh, Semut. Ayo Mas, kendangannya Mas. Jajali mana ayah joget bareng. Api-apian yo. Kok nek nganti api aku bojone jar. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Alhamdulillah kepanggih niken datang Jombang. Pripun panjenengan sehat apa mboten? Sehat. Seneng apa mboten? Tontonannya gratis apa bayar? Nah, karena menikmati jane. Yo penak lho, orang tua aja. Jane yo penak. Terus iki acarane peresmian gudang baru. Gudang Putra Niaga bersinar. Hah? Gudang cengkeh. Cengkeh. Kenceh. Cengkeh. Kenceh. Tuh. Ceh. Keng. Keh. Ceh. Ceh. Ceng. Apa tuh kok cangceng iki? Tapi ya wong ngene yo iki gudang cengkeh opo ngarepe ra ceng. Cengkehi apa? Dike rokok. Ya ki rokok. Oh, bentuke piye bentuke? Bentuke ngene, terus mentol ndase. Ndase iki mentol. Oh, ngono. Ya. Semoga dengan adanya peresmian gudang baru, semoga semakin lancar, semakin sukses, semakin lestari, semoga semakin banyak karyawannya, dan semoga tetap jaya selalu. Amin barakallah. Amin. Semoga semakin maju. Maju ning dineh wong wis enek. Semakin maju ki maksudnya CV-nya ini. Oh, CV Putra Niaga bersinar ini semakin maju dan akan membuka cabang baru lagi. Ya, mesti gudang anyar neh. Engko nek ana gudang anyar neh pasti campur sari Mayangkara maneh. Oke. Iya. Ayo kita nyanyikan lagu yang berikutnya. Oke. Ya. Buka Semoro. Sini Mas gandul. Iya, Kak. Piye? Ngapa ya nyeprat ya? Nyapa? Kecer no. Apa nih? Mbok aja suwi-suwi kowe iki lungguh ning kene iki ya ana watese. Ya kan saking menikmati to. Kowe mentok ngono. Gede. Kok bilang gede tuh? Ini tuh semok, you know. Wow. Langka loh orang sepertiku ini mempunyai body yang seperti ini. Iya kan termasuk manusia purba. Langkai. Weh, manusia purba ya. Iya.
iki yang ngono no. Apa? Panjenenganipun Bapak Suyitno. Iya. Iki diaturi jumeneng. Oh gitu. Sekarang. Kosek to. Kenapa? Gila. Pak. Oh, iki Pak Suyitno. Uduk no. Lah coba. Heeh. Dulure. Siapa Pak? Iya Pak. Ngono Pak. Request lagu ya khusus buat Pak Haji Suyitno. Iya Pak. Lagune sing sendu gitu ya. Seneng dusel. Seneng dusel maksudnya. Bener ya? Hah? Hah? Sendu. Piye lagune? Seneng dusel, seneng dusel. Enggak. Pripun, Pak? Lagune pripun Pak niku? Ya sing sendu, seneng dusel wae itu. Judulnya Seneng Dusel. Jadi Pak Yit iki seneng dusel karo Bu Siti. Tapi kuwi lagu opo? Iki ngene, diparingi sing lagu duet panggih duet panggih. Sing penak. Heeh. Fu se nelongso. Oh, fufu susah. Ya. Ya. Iki diatur uga. Fufu seseng tak kurang. Duh, piye to? Engko ditambahin neh. Oh iya. Nggih pangapunten kalian Terima Pak kasih sinten. banyak. Kalian Pak sinten? Pak Usman. Pak Camat. Pak Camat, Masya Allah. Iya, Pak Camat, matur sembah nuwun, Pak Pak Camat. Camat, terima kasih Pak Camat, ganteng sekali. Pak Camat, semoga rezekinya banyak ya Pak Camat ya. Barokah. Semoga banyak istri, banyak rezeki. Banyak rezeki tok rasa banyak istri. Enggak ya? Wong siji ora kopen kok. Ih, Maksudnya siji Ya, walan Lu. kok. Heeh. Iku mau. apa iki sakanane Itulah. takdirku sing Ya. ya. Ini kita panggil ini pacar aku ya. Iki Ojo gara-gara spiral. yang apa? Sopo pacarmu? Iki pacarku loh, wajahnya mirip karo aku kok. Allah, paling yo sing ganteng ae dhewe kok lu masane. Endi Mas? Iki loh. Aja kok. Piye Mas? Nyapa? Iki pacarku loh. Apa nih sing pedot? Wajahe kalah. Ganteng akeh kene kok. Ganteng pundi, Bu? Ganteng Mas Walden apa ganteng niki? Ken sik. Ya apa? Den. Halo, Nek Mas. balas dendam ra usah ngiti Oh. sikil nggih. Juga sepatunya koyo ngono Mas. Sing sitoke urung. Ngapur. Iki pamundutane saking Abah Harip. Iya. Nggih. Abah Arif piyantune Kang pundi? Nyapa to Mas jane men benane kuwi tak benane apa piye? Endi to? Lah. Apa to Mas? Ora tak benar. Aku nek ngerti wong wedok ayu rada piye ngono lho. Anu ngatur. Rada gumo. Apa nih sing adek? Gumo. Aku berdiri Lah ini iya, lho. kok maksud kuwi. Kang Mas, Dalem, Dek. kula boten saged. Reski kalian jenengan Kang Mas. Desane ki mati Kang Mas. Potensione iki kurang bandar. Kang Mas, malah kebanderan. Oh iya, ini rumah satu. Mas Walden ganteng sekali. Iya, Dek Niken juga cantik sekali. Makasih. BTW udah punya istri apa belum? Piye ngene iki? Sampean punya istri apa punya suami? Loh, kok punya suami piye? Punya istri toh. Punya istri. Iya. Pengennya punya istri berapa? Satu aja. Satu aja. Satu di Jombang, satu di Kediri, nanti satunya lagi di Surabaya, satunya lagi di Sidoarjo, terus di Sragen ya ono Wes Mas, Solo. wes Jogja. cukup. Tibano Valden Wes wes no. Kan siji toh? Iya neng ya. Heeh iya. Gak boleh ta? Ya ora oleh. Oleh Loh, rapopo. lah terus piye nek gak oleh? Ya satu untuk selamanya. Lah yo satu ning Jombang. Ya gak oleh wis jenenge akeh. Lah kan aku ngomongnya mau satu. Jelas nama, jelas nama. Jadi ngene lho Mas. Wes sing Sopo sing salah? Nek sing salah iki sing delok ya to. Lapo wong kok didelok iki masane. Mas Walden Iya. kenalan dulu aslinya dari Iya. mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Sampung tepang napa dereng? Hah? Tepang, Mas. Oh, tepang. Ya. Oh iso. Iya kok Dek bojomu kuwi, Dek? Mas Anjen ki bojoku sing pertama. Oh, bojomu sing kedua Bojoku sapa? sing pertama ya iki, sing kedua ya mbuh ene. Aku sing kepiro iki? Hah? Aku sing kepiro? Sama aja karo aku deh Mas ketoke. Nyapa? Ah, dhewe wis gak cocok. Heeh. Oh, ngono ya. Wis Heeh, mending sampean ku tak gandengne karo Lintang. ya kuwi lho. Aku tak karo iki. Ya wis. Oh, ngono. Heeh. Bu, kula cocoke kalih Dek Niken apa kalih Dek Lintang?
Nah, ayo. Ayo tangkene tang. Sopo cocok karo niken? Iki lho cacakne. Lah aku ki bojone iki lho, lek ngene iki dhewe iki cocok. Ya cocok no. Cocok ngene kan ki angka 1, ki angka 0 dadi 10. Dhewe angka 11 ya, Mas. Heeh. Pada cilike ngono lho. Wong biasane nek cilik iki mesti dawa, Dek. Iya, Nah. Masa ta? Apane? Iya, Mas. Lah, gunanmu piye, Mas? Dawa no enak. Lah ndek mae. Niki mbek aku padha ndeke. Ngene lho serasi sitoke dhuwur. Lah ngene. Lah dhewe kan pas ya ta. Iki jenenge meneruskan Meneruskan keturunan. Keturunan. Heeh. Iki kemarin Aku yang memperbaiki keturunan. Anakku sungai cindil malan. dadi ndukur Ya gedhe malah misal ngono iki. iki. Anake dhewe kaya apa, Dek? Kayak nganu jerapah. Gantrung. Ya ana jerapah no. Nek anake dhewe sok ya. Enggak usah to. ayu ya. Nek awak dhewe to nek mlaku ning mall ngene iki terus pantes. Dan sama siapa? Sama istrinya. Lah nek kowe, Dek, lho, Dek ini kan sama siapa? Aku lo gandeng. Kaya untung ora. Astagfirullahaladzim. Ora maksudnya adewe iki ade wong loro gandeng bojo karo adewe iki ndek peliharaan ngono lho. Kok iso sampean ki pede, sampean ki bojoku lho. Aku ki gak tega ngelone sampean. Ora masalah aku yang ngono. Mbak aku mau no, Dik. Ora Mas, adewe iki ndek ingon-ingon pamane, Iya, ndek iya. ingon-ingon pamane. Kuwi kan ra duwe kuwi. Kok ngece ya, Loh, Mas ya. ngece ya, Dek? Awake dhewe duwe ya. Duwe. Kalau hutan ning Ih. Iki glowing. yo glowing. Lho adewe yang duwe. Iya. Mania. Ya diomongi ae. Iki mania. Rumah Iki apa? Ya Bip ora? Bi sampe liar. Ah, melok-melok. Melok-melok. anu Ora apa-apa, adewe kan melarat. duwe aku digodak iku. Ini ae digodak. Heeh. Arep Apa, Mas? Iki nek ana wong ngene iki mesti mlayu. Heeh. Berarti Nek ora jajal tak praktekno ya. Heeh. Piye? Ngene. Heeh. Terus ngene. Oh ngono. Jajal lo sesuk nek ana to, sampean ngene terus ngene. Mengko mlayu. Melayu. Oh. Nek ora to, berarti melayu oh. Apik kuwi lho timbangane. Aja ngono, ora oleh ngelone wong. Ora. Oleh adewe iki keluarga yang Keluarga berencana. keluarga bahagia. Kita juga ya. iya dong. Delok to wedane gepeng lho. Ayo be. Wedane kuru. Yo be. Jenenge gak teratur mangane ya to. Delok. Mas, Mas, bojomu Mas, bojomu lek pulen Mas delok to Mas. Ya Allah Mas, Ora apa-apa bojoku gepeng, ora apa-apa. Nek dhuwur iso muser ngono. delokane, delok. Apa? Ya leno. Eh, wong lemu kuwi ya bar ipik-ipik cegen wis. Bar. Nah iki sing lanang lepra iki. Lepra. Ora trimo Hah? tendangane Mas. Tapi Piye? goyang timbangane goyangane. Iya, wis jajal wae wis. Ayo Mas tendangane. Ayo. Jajalan iki lho. Jajalan, Bojoku koyo ngene Iya. bojoku. Ayo Mas. Ser. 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 Ngerti dhewe iso ngosek. Hei. Wis ndak ada. Jajali aku Mas, jajal aku Mas. Ya. Ya pengen ini orang ya iso joget no. Masa Loh, lu wae iso muser-muser ta bojoku. ora percaya. Kayak Apa? kayak semut. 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 Ayo Mas kendangane Mas. Jajali mana ayah dewe joget bareng. Api-apian ya. Ya. Kok nek nganti api aku bojone ijal. Ya. Ijol apa mboten, Bu? Oh, ijol Mas. Ijol. Itu no, Dek, itu no. Endi Mas tangane? Ayo. Ayo, api-apian. Nanti api-api piye? Bojomu tak ramut ya. Dilokan iki lho. Iya. Solah bapane. Koyo ngene iki lho. Ya. Bojoku. Latihan bendino. Ya Allah kok yang mana tuh Mas? Sik to, kok suwe-suwe asam urate kuman. Lho, Apa ini? den sarden
Apa ini Pak Bu? Apa ini? Piye ndul gendul? Apa ini kan Pak? Apa lintang? Berarti kesepakatannya mau ijolan. Ijol bojo. Ijol. Ijol bojo. Ya wis ora apa-apa ya Mas, sak dhewe ngene iki lho ora apa-apa. Lah, wis tipe nerima tipe wong wedok murahan ya ngono kuwi. Ijol bojo nek gelem. Ngenyek dhewe ngenane 6 Lah kowe kok yo gelem padha wae. Hah, lah gua telek malah entuk berlian ae. Ya gelem to kene. ngono ya. Lah iki gua berlian malah entuk telek. Ora masalah telek tapi kan menghasilkan. Ora ono telek kok menghasilkan. Telek pitik kuwi gawe Aku ki ora sia-sia loh Mas, aku ki tipane setia. Lah kono kuwi kaya piye? Wis ra apa-apa aku ninggalne niki ra apa-apa kepenting kene awakmu. Lah wong setia kok. Berlian Tapi lho, dibuat. penak aku. Mau bilang apa kau? Ngono kuwi to lepra. Mau sediluk terus metu, plekcur ngono kuwi lho. Apane? Nemplek terus mancur-mancur. Apane? Iki lho maksude iki. Tangane nemplek ning keran, dik puter terus mancur banyune. Wah, untung kowe. Apa? Ning Jombang ngomong kaya ngono kuwi. Gini. Lah napa? Kuwi nemplek terus mancur Lah masane lho. lah apa? Wong kene mancure suwi kok. Ah, dhewe jek cilik lho tang lagi ngono ya ora ngono. Apa to? Ngono kuwi ya. Mamane kapri gong tekan kuping ngono lho. Ora. Piye ngono? Tenang wae. Den Sarden. Piye ndul gendul? Iki ngono niken karo Lintang isih urung cukup umur, Dik. Ngono. Jadi awake dhewe harus memberikan edukasi Motivasi yang baik dan benar. Ya bukan. Edukasi. Kamu masih kecil semua. Kita Masih. sudah dewasa. Aku Tugas tuh. kita mendewasakan. Loh, tapi aku udah mau dewasa sebelum waktunya. Ya toh Tang. Iya nah. Ya udah kalau gitu kita karaoke. Ya ayo. Ayo kita mendem los. Mendem. Gua melu. Wajane cilik ora oleh. Cilik ku gak oleh mendem-mendem. Iki oleh karaoke. aku mbek Lintang ki jek kelas 1 SMA. Oh, betul-betul. Awak dhewe malah isih SMP. S3 awak dhewe. Dek ini pilek kok. Ayo nyanyi. Kita kan seumuran ya Iya, dong. kamu golongannya laki-laki sama laki-laki. Kita perempuan sama Perempuan sama perempuan. Ya. Pinter-pinteran IQ-nya pinter-pinteran. Iya, Ayo dong. cepet-cepetan lagu. Cepet. Ngono. Iki sing lagi viral. Apa? Tambal ban. Tapi dirubah syairnya. piye? Ngono. Ayo kena ora? Kena? Bisa aku. Oke. Ayo. Bisa gak Tang? Bisa, Mas? Piye? Kowe ketake urung sepelan karo aku Tang. Ya ket mau ki ya nyapa ae lho ngono kuwi. Iki ceritane mau sing bojo sing endi, Mas? Ora sida bojo-bojoan. Ora bojone sida bojo-bojoan ya. Monggo awake dhewe ayo njaluk Bu Siti wae. Oh. Bojo situk-situk lah sing rusak-rusak ra apa-apa. Menawa karyawane ana Anu sing ae lho, rabi Iya, Mas ya. karo lanang ae lho. Heh. Ayo. Ayo. Siapa Diganti sing tahu? syairnya toh. Aku sik sing ndemat jenenge sapa? Pak Suyitno selamat. Pak Suyitno ae lho. Ya. Gak usah tek selamat. Kok ngeleng-ngeleng jenenge wong iki piye to? Ngene. Sida apa ora? Sida. Ayo. Dalu niki ana tang Jombang. Tang Jombang daleme Pak Suyitno. Pak Suyitno ganteng sekali. Moga-moga rezeki banyak sekali. Langsung disambung to, Mas. Iya. Iya. Awakmu no sik. Lho awakmu sih no. Ya, Pak. Parane ning polsek lho. Sabar Pak Kapolsek ning kene, tenang Bentar. wae. Suwi, IQ-ne rendah. Tasyakuran peresmian gudang CP putrane yang kabar sinar bengi iki muga warga kabeh tansah pinanggiya karahan Mak jedar, mak jedar, mak jedar. Dar. sup Siapa jenenge? Mak Cedar. Pak siapa? Pak Suyit. Pak Suyitno. Heeh. Pak Suyitno. Pak Tenan Suyitno. Pak Suyitno. Pak Suyitno. Pak Suyitno. Yo, kan. Iya ababmu lho. Bu Siti, Bu Siti. Mak jedar, mak jedar, mak jedar. Pak Suyitno jedar.
dor. Apa nih? Karo Pak Suyitno. Lah Mas Dor ae. Ya ora ning ngono Pak Suyitno. Dor. Ih, Pak Suyitno dor. Pak Yit niki lho Pak Yit tiyange. Kali Bu Siti niki lho niki. Pak Suyitno nanggap Mayangkara dari kota Kediri. Pimpinan Niken Salindri, piantune ayu dan seksi sekali. Ayo Tang, ayo Tang, ayo Tang. Ayo. Cek mosok klepon to? Klepon to mosok. Ayo Gusti Mas panase pol. Ayo dijunjung ae. Dijel panas mana? Dikon aku kes Mbak. Kok gladrah? Kleru ya. Kleru. Ayo Dang. Anu Valden sik Valden. Valden ayo. Nike kecokrak yo. Sepurane lho Mas, aku ngono iki ben bolak-balik ya Mas, ora apa-apa. Anu. Ora mlebu rumah sakit tuh lho. Dadi sariawan lho. Mas tak kira Mas. Dadi sariawan lho, Mas. Mas maaf. Ojo ning mburiku. Aku arep nambah. Iki nangis apa guyu ta jan iki? Wes, lemah aku. Wis ta nyerah kowe. Mas luwara. Cep. Aja nangis. Cep jangan main nek potong. Bang. Ayo. Tambah bane urung mari lho. Valden. Nyanyi. Loh, iku durung kobong ya berarti. Ora Urung kabang. bar iki awakmu sik. Oh ngono. Ora. Adina iki Pak Suyitno nanggap campur sari Mayangkara sing dipimpin Mbak Niken dari kota Kediri. Pak Suyitno juga ngundang lintang bersama campur sari Mayangkara. Pak Suyitno sehat juga dan umur panjang. Rezekinya berlimpah juga. Bapak Suyitno memimpin gudang. Ketahuan. Jadi gimana? Ketahuan. Kobong. Carane ngono aku ya iso. Dan semoga Pak Suyitno tambah sehat ngono. Kok dikai panjang umur, sehat selalu, rezekine akeh. Jenenge kudu nyanyi podonga. Iki awakmu yo. Aku kok. Iki tutuk acara ulang tahun, Dik. Aku udah lagi kok. Aja. Dengan gilani muda. Lah piye? Aku juga mendoakan ngono lho. Ya. Tapi kadang aku mang yo sehat selalu ngono lho, Mas. Tapi kira tutuk dadi ning ndonga. Pak Suyitno piyantune ganteng, gagah berwibawa, terus rata rezekinya. Pak Suyitno sawerannya mana? Ket mau di alam ora metu tekan kene. Percuma. Pak Suyitno ra nyawer. Ya esuk rezekine sayang lumpuk. Mak jedar. Pak Suyitno mana? Ayo Pak Suyitno. Pak Suyitno tak parani apa rene dhewe. Sabar. Aja marah, Iki Mbak. panggunge dhuwur. Jangan ya, Dek ya. Iki Pak Suyitno berbahagia, tenang wae we. Pak Suyitno OTW, Pak. Iki ta Pak Suyitno. Ngawur. Iya. Oh. Iya kuwi. Boleh. Ayo kayak mau marah-marah loh, kayak mau. Aku mau guyon loh Mas. Iya ora kok. Tenang. Tenang wae. Mau aku. Emak jedor. Oke, tunggu dulu Pak, Pak. niku tasih masih enten Pak.
Kowe iki yo ngono rumah aku koyo copet ae terus sembarang-barang. Nggih. Ngapunten, Mas. Lanjut. Mboten Mak, mboten. Oh iya iya. Nanti. Lanjut. Apa Mas? Nanti Gatel toh? berlanjut. Oh, pikirku nek gatel. Siwon, Mas. Memang dikai pira? 20 ya. Ijo. Bersyukur. Oke, Mas. Kemon tok piro kan? Hah? Kemon tok piro? Aku mau entuk 500. Aku mau tok 300 tak lebokno kono. Ken tok piro? Tang. Aku mau minta 200 sih. Ken tok piro, Mas? Ijo. Ijo. Oh, ijo. Ya bersyukur. Iki lho jodohku. Ijo. Ijo. Iki lho Jombang. Iya, iki Jombang. Apa neh? Ungu. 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 Mupak. Untumu. Unggulan untuk Mas, semua. Ah, ya. Bener toh? Iya. Wong wedok-wedok iki do entuk gambare sing lanang. Sampean wong lanang entuk gambare wong wedok joget. Ya bener iki jodohmu, Mas. Niki lanang ae. Tapi iki lanange mercing iki. Pucet raine. Kok iso pucat Dari sih lho? siapa? Orang oleh menemui pahlawan kita loh Iya nih. loh. Tanda jasa loh. Tanpa adanya uang 20.000 tidak akan mencetak uang 100.000. Merdeka. Lah sampean ki dituturi lho kok malah. Sik. Iki piro, Mas? Anu 20. Nah, iki 20. palike 20. iki 20. 20 ping 4 pinten, Bu? 80. Nah, saya kita kayak duwe 20.000, mengko aku njaluk 50.000 nek kurang tak beli. Iki 20.000. Ya kan? Heeh, iki kan 80.000. Sarden jaluk duit 50.000. Heeh. Gak, sik. Piye? 50.000 kan ngene Mas ceritane 80.000 iki tak dum 20. Lah iki 80 tak kena sampean mengko aku njaluk susukan. Wah, Ya. Berarti ben dhewe kan anu to disusui. kelompok to kelompok. Iya toh. ngene Dhewe kowe. iki grup. Ngene kan ngene. Iki tak wehne awakmu to. Hah? Minangka awakmu kan pimpinan ning Mayangkara. Heeh, terus aku mau susui kere. Terus diwehne awakmu kok. Nyuwun pempen kono kok. Ya wis. Oh, guyu iki. Makasih Pak. Nanggap, Bu. Guyang guyu iki. Ibu aja nek guyu kok kelen. Nok niken Dalam. dan Lintang Kairo. Nggih ae. Iki kan yang spiral-spiral di YouTube. Viral, cuma tambahin spiral. Kok viral ki ya padha ae. Usus sowang itu rasanya. Apa enak? Ngerti gak aku mau cawi orang ke tangan kene. Ke tangan kene. Ya ampun. Dosa. Layak rasa Tidak jamban. boleh. Loh, kan kene kan nyekel ciduk. Lah ciduke mau pergi nguyuh sapa to lho. Oh, Ali. Iki Ali ya Paulo. Lek Ali kok melet-melet lho. Iki kita harus menunjukkan olah vokal dari Valden. Cocok. Nadane apa Mas biasanya sampean? Nada apa? Nada Nada musiknya. Nada dering. Nada musik, nada Nada musik. dering. nada jerit. Nada musik. Nada. Oke, iya iya apa to? Diam saja. Piye to, Mas? Ini lho. Wis Mas bener aja nek iku mbok pek bojo wis kono. Ngamukan kok, ora kaya bojoku alus sareh kaya ngene iki. Bojo sing tak sepoken biasanya nek ditinggal pegatan iki meneng ae. Iya. Ora iso nek aku ora trimo. Ora trimo nek aku ngene iki kan bojo cerewet ra apa-apa. Makane aku guru. Mikir kok. Ayo Mas Walden. Satu persatu. Coba ral lagu. Ini tengah. Dijajal sik nadane. Gandrung lintang. Nadane Iya. apa, Mas? Nadane, Mas. Nada dering, Mas. Ya wis, nada D berarti kowe iki kok ra percaya. D mudune sol. Dua sol. Kok dalang lho. Sawi. Lah, tak tapo aku dhewe lho ki kok. Sandalku ilang. Iki aku sih do nyanyi apa ora, Mas? Nanya deh. Oh. Belum. Sik. Nungguin ya. Wah, lagi kok tak duduk dhewe lho ndasku. Aja nak eman tutuke.
Iya Mas. Sak Valden, Dalam. iki yang ngono karo Lintang Pripun, Kairuan. Mas? Bukan hanya kita yang berbahagia, Iya. Iya. tapi Abah Sunar pun berbahagia. Iya, betul. Jadi Betul sekali. malam hari ini katur panjenenganipun Abah Sunar Dan kasuwun semua masyarakat. kasuwun jumeneng saking palangganipun tumuju ing sasana pahargyan sesarengan Amin. Semoga Bapak Sunar Mayangkara. Kelapa kalapa kang